Dhisik sik HP deretan to. Ini kan HP kan reket yo tak apa tak umbah to tak resik. Kan ndut tok. Ya wis. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd. Faqala al-musannif wal imam al-alim al-allamatu Asy-Syaikh Muhammad ibn Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulmihi wa amadana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal. Wala yukrahu lan boten dipun makruhaken liman kaduwe wong yaksuru ingkang mengkosor salat sapa man. Napa sing boten dipun makruhaken? Apa atanafulu nglampahi salat sunnah fis safari ing dalem perjalanan. Wis dheke wis ngosor tapi ijik salat sunnah ngono dadi perkara ya. Ngono ndek perjalanan lho kok sik dadak salat sunah barang. Lah iya dikosor. Wong sing wajib ae dikosor. Kayak ngono wiritan ora oleh tuh. Heeh. Tambah salat sunah. Niki dados perkara. Pokoke sing diucap teng mriki niki dadi perkara berarti. Inda Abi Hanifah miturut Abi Hanifah wa Malik lan Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad lah kabeh. Lah aku beri dulu langsung Ahmad lho. Maksudnya Enggak ngomong bil ittifaq ngono kan penak. Iya. Masalah onten sing mboten ngoten. Burine iki malehan. Iya. Terusane iki. Iya. Sawaun iku padha ae ar-ratibu utawi. Wa Ahmad niku lho. Wa Ahmad lah nggih, lan wa Ahmad wa jamaahiril ulama lan. Mayoritas ulama lah duduk mayoritas lah entek kowe. Lah iya sing tambahi kuwi. Ya padha karo tahlil mau nek dirinci maring jami muslimin. Ya tambahi miladun adam lah ya. Sarkiha wa ghurbiha. Lah iya kuwi. Aduh, masyarikil ardi ila maghribiha. Apa mau dirinci? Burine iki kadang mikir lho. Ya Allah. Iya ya. Fi jawis sama ami wa tahtal ardi barang ya durung kuwi barang. Ya Allah, iya ya nyapa ya. Sawaun niku padha ae. Arwatibu tapi salat rawatib wa ghairuha lan lintune. Dadi rawatib bakar rawatib iki sami. Maksudnya gak masalah. Mek situk niki tok sing boten. Walam yaro lan boten ningali maksudnya tidak punya gagasan dalika ing mengkunu-mengkunu tanaful. Sapa jamaatun sekelompok orang minhum imam maksudnya minhum ingkang iku setengah saking jamaah Ibnu Umar utawi sahabat Ibnu Umar. Tabiin niki nggih sahabat Ibnu Umar juga ne Sayyidina Umar. Nah niki tok sing boten gadah gagasan kados ngoten niku. Maksudnya apakah itu makruh atau tidak? Tidak tahu, yang jelas tidak bilang tidak dimakruhkan. Mboten ngomong ngoten. Sabata sampun terkonfirmasi tetap maksudnya terkonfirmasi dalika apa mengkunu lam yaro niku wong. Ibnu Umar mboten gadah gagasan kados ngoten niku. Lah niku sampun tetep anhu saking Ibnu Umar fi sahihaini ing dalam kitab dua sahihnya Imam Bukhari lan Muslim. Wa annahu lan ugi sampun tetep annahu sak temene Ibnu Umar angkara niku mengingkari sapa Ibnu Umar dalika ing mengkono-mengkono tanaful alaman ing atase tiyang ro'a kang ningali sapa Ibnu Umar hu ing man yaf'alu niku nglampahi sapa man hu teng tanaful atau hu teng dalik. Jadi Sayyidina Umar niku menunjukkan keingkarannya nek ana wong nglampahi kados ngoten. Ya ndak menyatakan makruh. Cuma ndak nyaman. Ngoten. Ya nek wis dirinci iki ora usah dianu.
Yuk ngomong dulu itipat. Tapi yo gak tetep itipat. Nah ini kita tekon. Halo, assalamualaikum. Nyapo, Heeh. kakean pola. Oh, iku nyaut cuy nyaut. Oke, matur nuwun. Apa nang di? Ayahe. Dolan. Ayahe ndek ono ta ayahe. Dolan ya. Mas Zer gak ro sing iki ya. Ya Allah. Apa tambah jember ulama. Nek sampai jumhur ulama petang imam wis disebut ya. Persis kayak tahlilan to Cak ya. Ya Allah. Apik ngene iki. Faslun utawi iki satu fasal. Walau nawal musafiru iqamata arbaati ayyam ini. Rungokno iki. Rungokno iki. Walau nawalan andai kata niat al musafiru sapa wong sing musafir. Niate iqamata arbaati ayyamin ing mukim petang dina. Ghairi yaumayid dukhuli wal khuruji sakliyane dina mlebu ning kutha niku wau kalih dina metune. Berarti pirang dina ya? 6 nggih. Oke. Sora moko dadi sapa musafir mukiman iku kaitung wong mukim. Inda Malikin miturut Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i. Artine nek kehitung mukim nek pun niat kados ngoten, dia tidak bisa melakukan tarokhus, mengambil rukhsah berupa qasar sama jamak itu. Ngoten. Konsekuensinya niku. Wa qala Abu Hanifah benten dina men. Wa qala lan ngendika Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah, idza nawa iqamata khamsata asyara yauman. Ari kalane niat sapa musafir iqamata khamsata asyara ing mukim 15 dina. Sora moko dadi sapa musafir mukiman iku kaitung wong mukim. Artinya dalam 15 hari itu dia masih bisa melakukan Pasar. mboten ding, mboten ndak. Mboten tidak bisa. Jadi nek wis niate 15 dina teng mriku berarti dia bukan musafir lagi. Dia sudah tidak masuk musafir, artinya tidak boleh melakukan qasar dalam 15 hari itu. Ngoten, nek niki kurang teko petang dina sakliyane dina sing dhuwur wau nika. Kurang teko petang dina niku masih kaitung musafir. Selain hari dia masuk dan hari dia check out, check in karo check out. Mundur pian dikhus. Pun mantun, hah? Tom and Jerry. Oke. Ngono lah karepe wis. Wa inna walan lamun niat sapa wong sapa musafir niku wau akola ing luwih titik tinimbang 15 dina. Fala maka tidak dihitung sebagai wong mukim. Artinya kalau mengikuti pertimbangan Abu Hanifah kurang dari 15 hari itu masih musafir. Nek ngikuti dhuwure wau niku kurang dari 4 hari itu masih musafir. Kalau lebih dari 4 hari tidak masuk. Wa an Ibni Abbas lan iku saking Imam Ibni Abbas enten riwayat utawi lafat tis'ata asyara yauman 19 dina. Lagi dihitung mukim. Nggih. Wa an Ahmad dalan iku saking Imam Ahmad riwayatu annahu utawi riwayat sak temene wong Wis sak temene musafir inna walamun niat sapa wong iqamata muddatin ing mukim sak mangsa. Niki ra cetha niki. Mukim sak mangsa yaf'alu napa? Buruh. Maksudnya kuli. Kono wae panenan. Oh ya, mungkin. Yaf'alu kang iso nglakoni sapa wong fiha ing dalem niku muddah. Aksara ing luweh min isyrina sholatan saking 20 salat atamah
moko nyampurnakno salat sapa wong wala qasra. Maksude ngoten, nyampurnakno niku maksude mboten ngosor, maksud nyampurnakno ngoten. Maksude ngoten. Dadi 20 salat niku pinten? Bagi 5 ya. Pira? Ya patang dino. Padha wae dhuwur. Lah iya lah nyapo. Masya Allah. Tapi beda. Hitung-hitung. Heeh, sitok ngitung dino, sitok ngitung. Ngene iki Jane karek dino ya serku to. Pokok beda. Manjer gak harus lucu ngono Mas. apa neh iki? Lah iku sampean delok we. Engko sik. Engko sik. Ben tutuk sik, ben tutuk. Ben Cak Mahmud ta sing nyeritani. Aku tak didoyi. Awas gak lucu. Loh, lucu Mas. Itu jamin. Nah, kayak contohnya ya. Walau akoma pun benten malih nggih. Walau akoma lan andek nisor dhewe Mas. Walau akoma lan andek kata mukim sapa wong bibalatin di suatu negeri biniati ayar hal. Kelawan niat yen to budal maneh sapa wong. Budal rihlah lagi. Budal perjalanan lagi niate niku idza hasolat ari kalane wis terjadi atau hasil hajatun apa satu hajat ya tawakkau ingkang mengharapkan sapa atau ngangen-ngangen atau mengharapkan ngoten lah. Sapa wong niku wau hateng niku hajah kula waktin saben waktu. Nek ana wong wis mukim ning suatu negeri sambil niat bahwa kalau hajatnya yang dia angen-angenkan selesai, dia akan budal maneh. Jelas nggih? Nggih, budal. Nggih, pokoke hajatku iki mari, nek durung mari aku sik ning kono iki mang to. Gampung ngono, kurang dino. Pokok wis beres, budal neh. Nah, Falis Syafi'i moko iku kadhe Imam Syafi'i aqwalun utawi pira-pira qaul. Arjahuha ingkang utawi paling unggule qaul annahu iku sak temene wong niku wau yaksuru entuk ngosor salat sapa wong sing kados ngoten wau kasuse sama niata asyara 18 nampane yauman dinane iku qaul sing pertama sing paling rajih wasani lan sing nomor 3 arbaata lah niki ya sing mboten jelas nih arbaata napa ngarepe dino lho nek petang dino kacae adomen Cak Ahmad, kali Mas Syafi'i Cak Ahmad. Nek kula pribadi analisane arba'ata asyara yauman. Ngoten. Sing pertama niku 18, sing nomor 2 14. Nek gak ado-ado. Ning ngono kene ning Alah ya petang dino iki, Pak. Endi? Petang dino iso melok iki ya. kalau sing dhuwur karo Heeh. kan mau Syafi'i kan Pak. Ya katut Imam Syafi'i wae. Tapi kan kasusnya beda. Ndak ono niat nek niat niki niat mukim. Nek niki mboten. Nek wis tutuk di sebuah negeri, njur hajate mari, aku niate budal neh. Niku ndak ngurus pirang dino. Kan ngoten nggih? Iya. Nggih, sing paling cedhak nggih jenengan lah, petang dino mawon lah nderek. Soale iki ono sing petang dino. Nggih. Ya tapi kok kaca ya demen. Ya bene to Pak yo lah terus-terus. serku to. Ya sirmu kan Ambali ya. Kene Gojali sik nisore Ambali jane. Masalah. Ya wis ngono wis, nggih, petang dino ngene. Nek petang dino berarti macane arbaatun. Ngoten. Jadi kalau sing nomor 2 patang dino. Berarti selama 4 hari dia boleh mengkosor salat. Kasusnya sing wau lho nggih. Nek tutuk di sebuah negeri, hajate mari, aku niat budal nek wis sejo ngono. Nah, itu kaul sing rajih pertama, dia diperbolehkan mengkosor salat selama 18 hari. Kaul sing nisori malih selama 4 hari. Wasalitu sang sing nomor 3 kaul Imam Syafi'i abadan. Selawase kosor oleh. Mu aku masuk iki. Wis. Kan ngoten. Kudune ngono kan. Aku sabar iki. Selawase lho. Wa huwalan utawi kaul sing nomor 3 niku ugi madhabu Abi Hanifah, madhabipun Imam Abu Hanifah. Soale ana hajah iku mang nek Ahmad. Nek ning ngene iki longgare men Abu Hanifah.
Tapi nek sing teng soal keringanan-keringanan iki. nggih, soal niki. Tapi wonten sing kereng mangke wonten. Pun benjing malih mawon kerenge niku mawon riyen. Mugi-mugi niki dados napa ilmu ingkang manfaat barokah fid dunya wa dunya wal akhirah. Siril Fatihah. Rasa dudane kirim ning aku. Ben walad dolin.